Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil mursalin wa ini bil mursalin nama batu kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Kula sakonco panama budaya ngaturaken matur nembah nuwun kari keluarga Bapak matur jasa keluarga ingkang sampun angulemi kula badhe anglipur keluarganipun Desa Jaladwida khusus Dukuh Kuwu ngawontenaken pagelaran seni kuda kepang Banyumasan saking panama budaya Desa Somawa. Ingkang kula hormati Bapak Kepala Desa seperangkat lalu Karang Taruna Desa Jaladwida, pemudalan pemudi sesepuh sawapin sepuh aji sepuh pepunden Desa Jaladwida ingkang kula pundi wonten namung kula nyuwun dipangesti kula badhe ngedalaken prawayang marmarga kalipun sampun siang wonten namung kula panama budaya ngaturaken mugi-mugi Bapak Materja ingkang sampun nikahaken putra putrinipun mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah lahuma. Boten namung kula sak kanca panama budaya badhe kula labeti badhe kula dalaken bocah-bocah saka Padepokan Sumur Telu panama budaya. Monggo para niyaga dipun nedalaken para bocah-bocah olah gridadi ketarian. Sumangga. Lah nang kene gone kok ayo sol Wulan Sura kuwi dudu mung ganti tanggal, nanging titi wanci kanggo meneng lan eling. Ing wulan iki wong Jawa diajak mulih, dudu mulih omah, nanging mulih marang sejatining diri. Elinga sangkan paraning dumadi. Awake dhewe iki asale saka Gusti lan bakal bali marang Gusti. Aja nganti rame-rame donya gawe atimu budhek
nganti lali sapa sing maringi napas saben esuk. Pangkat bondo pujian lan gengsi kuwi mung titipan. Yen wayahe bali ora ana sing melu. Urip iki mung mampir ngombe le. Sing kok rebut dina iki sesuk bisa tinggal jeneng. Mula ing sura mandega sedhela. Takono marang atimu, uripku iki wis bener apa durung? Apa lisanku luwih akeh ndongaake utawa malah nyakiti? Apa tanganku nulungi utawa mung njupuk untung? Mulih marang diri sejati kuwi kudu wani nyawang njero ati, senajan sing katon dudu tansah apik. Ngakoni salah kuwi ora ngasorake derajat. Sing ngasorake kuwi salah nanging isih gumedhe. Benerake niat ngapura sing wis kelakon lan nyuda sengit kuwi wiwitan dalan padang. Dalan padang ora mesti rame, kadang sepi, nanging sepi kuwi marake ati krungu swarane Gusti. Aja nganti kesasar merga keblinger cahya palsu. Ora kabeh sing sumunar kuwi nuntun kabecikan. Donya iki mung dalan dudu omah pungkasan. Mula aja nggawa ati kebak iri, dendam lan lara. Eling oleh bali marang Gusti kudu nganggo ati resik, andhap asor lan jiwa sing wis gelem eling.